Nanti kalban. Boten kados ada saben pun to. Pirang-pirang dino iki rasane kok ora kepenak. Ora ngerti. Rasane ning gone Jenggolo kok selalu sepi. Rin aku nang kene. Lah niku kathah Nontonnya. Niki. Iya. Acan. Ngungsi. Iki lho. Jenggolo kok sepi koyo ngene terus aku kancane sapa kok. lah rasa akan kepripun to Kang Mas. Wonten kula lho. Rasane ora cukup. Ana kejadian apa meneh. Rasane sing biyen melu aku. Kuwi kok gak enak kabeh. Simbok ning ndi? Jatil. Lek-leke ning ndi? Ngeten mawon Kang Mas. Pun Kang Mas kapun buat ampun paus. Kula saged biyen kami betahaken bantuan. Kula Putih-putih. Ayo putih-putih. Monggo. Jerak neng di Yo enggam motor. acak-acakan. Kenapa? Ya iya Prabu. Dia kendaraannya apa? Iku sing Ryan. Ryan. Pertama tubuh. Pertahanan baru ngadep. Tuh ditun up. Lalunya banyak banget ya. Jebes kakak listrik mudah. Yo ora ngono. Ya oleh ngono. Kalau cak sama itu gawe rusakin kolojol. Geger kolojol. Yai Prabu ini salah siji ngalindra ratu ning kraton Gusti. Ki wis ngono. Yai nirwake dawuh pangajenganing para sepuh, para pinter, para nimpunu. Jenengan kagungan garwa loro monggo. Apa aku kurang adil? Lu jelas ceklon. Panjenengan kagungan garwa 8 9 monggo, waton iso adil. Adile ngono iki. Aku ya rumangsa, wong lan ngerti yen wong kuwi njuk bojo anyar mesti kerep nang gone sing anyar. Ning gotek rembuke kawula panjenengan. Ngene kan. Aku ning kene ratu. Terus Sampeyan iku sinten? lah aku kakangmu. Kula ratu. Kula mboten saged manut ngeten iki. Apa sing iso dicontoh? Loh, kok malah takon wong contone welek kaya ngene kok njur rabdane karo kawulamu. Ratu karo kawula niku ora bedane wah karo bayi. Panjenengan dadi ratu itu perlu sempuyung dipilih dening kawula panjenengan. Ning nek panjenengan tumindake nisir sopan guru-guru bener. Tegese panjenengan skip, kelangan skip. Kata sing minggat wis ta. Tak sing jenenge ratu kuwi wae banyu kuwi kampanye. Pak Haji. Aku iki janjange pengasih. Kalau nek lampu liwat dalan ngeten lampune gede. Nek ora ndak nabeh. Ini musuh lampu banget. Awet kata pasien
Dengan perlu benar mantri kan Kumulane tak praktek di sini. saya Oh, wis suwe. Heeh. di kalau mengenai dengan mari Samsul obat Kayak jadi kapsul. mereka lombe rumah kula kagem manungsa jebul kapsul jarak kula sampun 3 dinten mboten purun suka nero suket pengen mangan Ora malah iki. monggo kalajengaken benar ombeni obat batuk batu ABC Kudu nek batuk mulut dia. Idemu apik. saya jawab Yo kowe kok iki. iki sapa Iki mono salah sawijining akti sing ora omah. Priyang kabulkangan isane mek nyewake tobo iki. Nek ora apa-apa, ora kepayah, ora mangan cah iki mesake. Siko togong Oh, iki. kula pengen CEO Heeh. CEO hati-hati mutumu harus wujud Kan jepin nek. ngomong obat Lah iki jenenge nobot. monggo katuran paling jauh Jadi sing jenenge ratu karo kawula iku ora bedane iwak karo banyu. Ratune iki iwak. Iwak tanpa banyu mati. Ini banyu. terus sih iwak tanpa banyu kok mati jeneng apa Dari aku. nggih sambung Kowe ora ngerti. iwak dagingnya kene Ya mati ora apa. Dagingmu apa kok? ya sila kahanan Maksudnya dagingku ya sobat ora wis kena kencing manis wis ora patah obat kudu bati dhewe. Ojo marah-marah ya. amban-ambanan cangkem Iki Yayu Prabu iki diwujudno. Iki sing sepuh Lumitosari. sing nom Nggih. Lanjut. sing tuwa iki ditundur. Apa Minggat. Saya toh, saya coba saya kok. aku tuwek paten Ojo dipateni iki nguruke komputer ya. Udah mati. Jadi kowe kudu ngerti. Nek tumindak menulis sepanduk beriku bener. Iki dipilih kawula. Itu enggak ngolok kawula wis ngemoi karo kabeh. Sikep lan tumindakmu. Ditinggalmu derajat papat nganinggat bodo-bodo kenanganmu kok. Ini lho. Zamane saiki wis beda. Iki zaman wis gak perlu. iki generasi diesel saiki genset Niki pun generasi genset Genset. eh Wis sak karepe cangkeme iki. pancene generasi gadget berbeda niki wong minggat mesti urip. nek bener dawe sang resi manuk manyar susu dawa entuk anyar aja lali mbok tuwa Ngerti lho. tuku sawo sak kentol-kentol bojo loro mesti rebutan konci Pamburine ol. ha Pamburine ol. kunci ning bendol Ora ana kunci kok ndol. kepareng Arti di sakarku. Lungguh. Lungguh. Nggih. Iso nuturi anakmu ora kok iki coba. Kok kowe njanak kok iki mergo tanggamu bagus-bagus iki dadi elek. wong anakku dhewe bagus rupamu meketek kok Ayo. jegal
Gagel. Gagel. Tuwek. Apa tuwek? Padha tuweke karo mlaku kok dijegal. Aduh. Tuwek-tuwek wong kaya ngene kena mbok pesugihan. Kalau betul pun, bijak ben minggat. Tinggal nganggur Pak Kerupuk nganggur. Iku mau sih tetap Mas Prabu. Kayak mau wong edan. Wong edan iki wis rada apik. Wong turut pasar katoke power-power jenenge. Oleh ngelebet-ngelebet pindang. Apa-apa dilebokke. Dudu barange dilebet tak tambani. Dek mari gendhamu sing edan. Ratene tak. Perkara serius sih. Kula mboten purun. Oh. Sekarang aji ben minggat ben minggat. Tetep urip. Oh, ya kena. Sesuk hukume Gusti kuwi teko yen kahanan ringking. Wektu kuwi jek kesinungan kawibawan kabagyan. Ning ditenono, wong larane wong ora bedane wong mlintang. Lek wong mlintang saya bater, kenane kuwi ya saya bater. Tak enteni kenane kuwi. Aku yo melu ngenteni. Aduh. Hei. Ye. Apa meneh iki? Udan-udan benakne kelir. Kelilipet. Ambani. Sebel. Ratu Gia. Kelilipet. Ora tak matamu. Kuwi kayane ganjel kuwe. Syukur kowe ngetar kowe. Masa? Ah, Wong iki yen kukur sak sisih tak tambah iki. Kersane klilipen terus lumayan kadang pondasi. kandhangan kaya wong tuwek iku wis ora. Ya wis nek ngono pancen kena tele iki mosok. Ning titenone hukuming Gusti iki luwih adil timbang hukum mangsa. Suradya jayaning kanan subrasta tekaping ulah dharma. Kanjeng Kang Mas Prabu mboten sakratos. Menawi pados prajurit kula sentono kula saged mados saya. Kok ora mari-mari. Ya wis kono. Hati-hati. Kula nyuwun pamit pun pangestu nggih. Kang Mas. Lewat dalam sidatan jalur lagi. Kameswo. Sopo? Sopo meneh? Oh, kancane sing klilipen mau. Ora maidu mergo pikiranmu lagi bener dene bocah wadon sing ayu. Nganti kowe ora ngerti sapa sak temene. Aku iki ramamu. Aku iki wong tuamu. Le Kameswo. Romo. Yen sira lali tak elingake. Yen kejayaning trah ing kahuripan kuwi bisa kawujud lamun disenanani manunggaling darah Kediri lan ing jero. Mongko kaya mengkono bungaing kabeh para pini sepuh sawise kowe kelakon dhaup lan sekar kaji iki tegese bakal kawujud kajayaning rah ing kawitan ning ora ngerti yo
yang mergo kowe keblinger dening salah sawijining wanita saengga kowe nglalekake barang Sekar Taji. Kowe tega nundung marang Sekar Taji. Iki padha karo kowe bakal mecah kekeluargan ing antarané Jenggala, Kediri lan Murawan. Kula dosara. Kamespo, aja kowe mung ngakoni keluputanmu. Yen nganti kowe ora bisa nemokake lan ora bisa balekake Sekar Taji ana ing Praja Jenggala, tak lebur Praja Jenggala. Lebur. Sekar Taji! Sekar Taji!
Kurang kompak mas, Ingin aku tania. Ingin aku tania. kurang lagi mas. Ingin aku tania. Iki apa to? Mbok. Iki lanang ora. Wedok kok mangkak. Aduh sayangku. Ada apa Brondong? Brondong ini brondong apa? Brondong growol apa? Enggak, kamu memang mendampingi Bakul Jamu. Bakul Jamu. Iya dong. Oh, ngajari kuwi. Jamu. Jamu apa ngono? Ayo enak jamune kok yo. Ayo ayo kono iki bodene kok jamu. Dene ya. Mrene ayo. Dene jamu iki lho. Oh dene ya. Kok jamu iki Ayo maju. Kentenan ya kentenan. Ya kok jadi keruyak aku mana. Belaris. Jamu niki apa to ya? bubar. Yuk. Bubar sih. Tulung iki diatur dhewe. Mas. Enggak sekali. Wes biar kowe. Mas. Kok ingkal kowe. Wah, ketuku kecil aku tak tahu. Yo. Sambil aku kira pensil. Ayo. Ora ora medeni bocah, ora lek bali. Aja iki malah dilapen. Ketonto ora iso turu sama kudaan. Sekali aja apa? Aduh, sekali aja kan setar batang. Potongane kok glugu kok sekali aja. Ora rame-rame sampe kok digini-gini ku ajeng apa? Sekarta di opo saiki nek kok sekarta di saiki wingi ki opo wingi karo sekarta di sio-sio habis manis pagi buang mbok mikir pakai dong otaknya jangan ditongseng
ngomong apa saiki ngomong apa? Esok sore dele. Oh, tempe. Tempe. Wong ki sing konsisten. Sing kowe aja lunga sik. Tenang mriki mau ndoro. Ndoro. Kula urus kene iki. Nek perkara gondes niki. Arang iki sakniki kula tegel. Mbok aku tak jamu dhisik aku langsung. Jamu apa pe? Jawa deploke dong sembuhan sampean. Loro ati kula. Jamu-jamuan. Jamu-jamuan. Kok wani-wani men? Loh, sing tak wedeni apa nih? Oh, ngepalake karo sing jenenge doyok iki lho. Omongno. Aku dhisik iki mbok openi. Ngantek dadi raja. Kok saiki kowe wani karo aku? Lah sing openi sampean aku kok. Lah iya kok. Bebas. Kok sampean saya dadi goleki ngupadi Ndoro Sekartaji sampean ra kelingan. Nah, zamane nyo-nyo. Nah, awake dhewe menahke becik malah ketut diseneni kon minggat. Oh. Sebancak doyok. Ora tak kon minggat lunga dhisik. Timbang isin. Heeh to. Wes sampean bener sampean. Santai mawon. Niki urusane bancak doyok. Mulane jur ngedeke aspes. Aku ngerti sampean ning manut pake sampean. Ngedeke sia-sia sampean niku. Aku kangen karo Sekartaji. Kangen kudu balik ning Kangen karo Sekartaji. Ambok kangen karo iki ambyar ngoten niku. Kangen kali niku, wah sewengi tak jamin ajur. Yo umpamane saiki sampean iso ketemu Sekartaji sampean arep napa? Aku arep jam 10 karo kowe. Penak banget. Jalo sepuro, aku sebisae ora. Sekartaji tak boyong nang jenggolo. Tenang. Apa menjaluk bakal nuruti. Sampean ngakoni luput? Luput. Nggih, Aku dosa kan. Iki lho. Iki bloko mawon. Umpamane wonten lelakon Gateng Garwa niku badhe nyuwun pangapunten panjenengan dadi. Jujur mawon, nek ora iso ora apa-apa. Kula siap jadi gantinya. Mboten tegese ndereke panjenengan niku lho. Terus pundi? Lho, niki ditari, atine niku ditakar tenan kersa napa mboten? Nek mboten kula patenane sakniki. Sampeyan mboten ngerti. Doyok niku. Aku bisane yo mantu e. Nggih, nah pripun? Aja dipun kene iki. Nek wis kapok tenan nyepuro jalur ngapura tenanan, Nggih. ora bakal balane tuh minta koyo ngono. Nggih. Koyo meneh. Nah, nek sak kula pesan-pesan melih panjenengan. Ampun gampang percaya lho. Kaya kanca kula niku. Nah, kandhane lho. Le muni jaluk ngapura wah ora karo-karuan. Sing jenenge Ari niku, wah. Jaluk ngapura wah ngatek deku-deku. Candi. Cah. Alah kulon blumbang ngono. Ari kuwi. Ari. Jaluk ngapura. Blejane lho sing wedok. Wah, dedek. Kukut donyane sprene. Ari kuwi. Ari. Oh, ora. Wes, mati halus budaya. Iki piye? Kok suwi men nek bukan. Loh, masa arepku. Tak jamu sisik terus aku golek Sekartaji. Kowe nek kesel golek obane jumbleng kono. Masing-masing gitu. Nggih, ngoten niku. Iki ngaten mawon. Bloko Ndoro. Sing pun diupat, panjenengan ngupadi Ndoro Sekartaji. Sekartaji. Lah niku Sekartaji. Oh, terus. Oh, wong ngrungokke mudu wae. Mangke pro botol ndase mawon. Aja kecem-kecem kowe iki. Iki ngodor wae. Lu apa-apa njaluk werna-werna. Iki opo kok enek? Kuwi ambek lek wangsa. Sekartaji. Ngaten lho Kang Mas. Ah. Panjenengan menika saestu mboten namung atur panjenengan menika namung sepuro-sepuro. Ayo mulai Sekartaji. Wah, iki bar ngombe Purwoceng ketoke. Tapi kalau aku kayak gondol juga Kowe jaluk ngapura temenan. Ora balane tuh minta kasih koyo ngono
Jenengan janji. Sampean janji ora natoni riyen pun kula elingke ampun gadah garwa melih nyatane duwe garwa nah isih diapura. Aku janji. Mas. Wah, papak cengelmu kowe. Iki Mas. Aku janji. Kowe lakon apa Kowe kene? minggat gak apa-apa sekarang Ji. Tapi Ya. aja mbok blok mbak aku. Aku bingung over. Yo DM to. Lagi blokir ibu-ibu. Aku overthinking loh. Saya senang janji. Panjenengan saestu. Dengan ada kerjanya piye? Ojo mbok blok nomorku. Minggato tapi aja mbok blok. Nomor. Ora tambah janji Saya jadi. senang. Iki Nget ternyata pripun? iya Mas. Mas menang. Muni pisana gaji lambemu. Iya, ojo. Salah. Walek. Ngeten lho Ndara, ngeten lho sing jenenge wong omah-omah niku pancen godhone niku werna. Sing jenenge wong urip kuwi ana padang, ana peteng, ana resik, ana reget, ana apik, ana elek. Garek iso lenata apa ora. Ning sing bagus sing jenenge wong nek wis janji diucapke sepisan yo kanggo selawase. Cocok, Bro. Cocok wae. Iki cahyo sampluk salon tenan kok. Ya to, Kak. Kakang. Padha karo Mas. Kakak doyo to. Timbang Mas. Oh iya. Aku mbok ngomong. Ayo. Sik. Ini lho Kak. Iki aku wis ngakoni sepuro. Luput. Luput kali sekataji. Ora dibaleni. Gak tak baleni, aku tetep tak boyong sekataji ning gone jenggol. Wis. Panjenengan kita sari. Engko tak pake ra apa-apa. Nggih, wis Wah, bangane agama sakne lho. Aku yo turai. Mengi agen sederet terus. Pun. Pun, nggih. Sakniki nek pancen wis kabeh nglenggono luput. Lelakon sing elek, lelakon sing ora bener ditutup. Dibuka lembaran anyar. Bakune wong nek wis janji, wis sumpah bakal urip bebarengan ya kudu diugemi apa wae kahanane. Pacoban kuwi mesti ana. Ning janji kekarone niku padha-padha muake, padha-padha duwe karep apik kanggo mbangun bali griya. Kula percaya ora ana perkara lak sing ora iso dirampungi. Nah kan? Nggih, saiki kondur teng Jenggala. Kabeh lelakon sing elek ditutup. Ngoten nggih? Nggih, monggo kula derek nggih. Monggo kula derek nggih. Iya, Cuk.